Bocah nika tutuk-tutukan watu niku mboten nganti sak jam wis do dolanan melih. Ora ndirasa sengit, ning wong tuwa kecocok rasa sithik niku ning nenengan kaunan. Mongko ming kecocok rasa mboten nganti tutuk-tutukan watu. Aku tau tutuk-tutukan karo kowe ya. Ora apa-apa ya, Truk, aku nutuk nggonmu, kowe nutuk aku. Saduk lho. Menengo sik to, nek lagi wigati aja nyaut-nyaut. Bapak ini lagi ngene iki lagi penting. Lagi metu petake tenan. Aja tok padake Bagong lakon Bagong loro. Ming sak penakmu dhewe nek iki wigati. Ada. Kok kamu kaya ngono, Ngger Cah Bagus? Ayo kowe arep gunawan apa? Arep gunawan apa? Ngono kuwi lho go kandhani anak ngono kuwi. Merendah terus ngerti-ngerti kok mumbul anake dilelehke. Bocah iki mesti manut. Urung-urung anak tok gebuk pir ndase. Pir wis sepur ya. Ha iya. Lho saiki tengleng-tengleng ora karu-karuan. Enak gampang dikandhani. Oh jenenge anarkis kowe iki nek dilaporke kecekel wong anak ubut ngono. Aku nyawangi ra tegel. Petro, dalem. Kono rembugan ning ngadose kono. Iki lagi tak nggo rembugan. Asu ya. Ngomong iku isih kok. Aku iki rasah nyaut. Rasah jauh mengko ora nyaut. Ora mung sak penake dhewe karo wong tuwa. Sing jeneng bapak niku tangan tengene Gusti Allah ngendikane Kyai Sepuh. Nek wani karo bapakne niku ora entuk pangapura. Ngoten. Anak kowe ak tutuk gir. Kok pir apa gir? Kowe meh padha ya, Truk. Heeh. Mau kowe ngomong pir. Oh ya pir berarti. Pir buah ya. Kudu kae per. Alah kabeh. Per kok buah. Iki kira-kira iki iso meneng ora iki? Tikus-tikus cerewet ngono. Pur wis seneni. Aku arep malik Baladewa Rasa. Rasa. Sandang aku wis dadi Rasa. Nek ndedawa wektu ora. Lho nyuwun pangapunten. Ora mekutane nganggo ember plastik dicat kaya ngono ae. Uye. Jagat Dewa Baru. Ayo tak kanthi manan Praja Madangkara. Madangkara ngendi? Madang bareng-bareng maksudnya. Edan. Ngejak madange kok Madangkara ora. Wih, sapa iki? Andasmu iki. Wis, Truk. Ngapa? Embere pecah e. Ameng mengkutho nganggo embere kok. Ayo, Yai. Panjrah ingkang puspitorum kasiring samirana mrih
sekar kadung gawe kaget penggaling pun paman nggir kulup Stijo sowan mongko tanpa tinimbalan padha raja sapraptamu nggir Stijo Boma Narakasura Lunamit pasang kaliman tabi tinebine ing lodune dumawahing tawang tuwang paman Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengkaping pangabektinipun ingkang putring Traju Trisna punjuk sandha padha paduka paman Prabu Yaya Stijo ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat paripe dayaning kasantosan Stijo padha raja sapraptamu Wah Prabu tansah pinangaring kawidatan dening sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya tak tampa cah bagus ora liwat pangestune ing wakmu Mandura Tampanana kula pundhingga jimat paripe dayaning kasantosan Stijo prayogana nggon kadhep priye paman Jodipati bekti kula kunjuk Stijo padha raja sapraptamu nggir paman Madukara tansah pinangaring kawidatan bekti kula kunjuk paman anak lanang anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa Stijo apa to kang dadi darunane sumengko nggone rasuwana ning ngarsaning pamanmu ing Ngamarta yen to pancen darbiatur mara gage matura ingkang prasaja lan ingkang terwaca anakku lanang Stijo Boma Narakasura sampun dipun parengaken matur paman ya wis ndak keparengake nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mugi andadosna ing kawiningan sowan kula menika mboten saking negaring Traju Trisna tuwin kula mboten bidal saking negaring Traju Trisna babar pisan mboten namung sowan kula menika bidal saking negaring Ndorowati lan mugi andadosna ing kawiningan menapa to sababipun dene kula sowan dhateng Projeng Ndorowati estunipun namung kepengin muntah dhateng tiyang sepuh kula jenyatanipun kula menika sampun dipun paringi negari inggih menika negari Traju Trisna nadyan nduk nalika semanten menika prajanipun Prabu Bomantara inggih menika Surateleng sakmangke sampun dados negari kula lan naminipun negaring Traju Trisna wondene ingkang paring nami nduk nalika semanten inggih Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna pancen bener mengkono nanging sareng dangu-dangu kula limbang-limbang tuwin kula taliti nglangkung permati jebul pinanggihipun Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna tiyang sepuh kula piyambak menika mujudaken satunggiling tiyang sepuh ingkang kirang adil tumrap putra-putranipun. Kirang adil tumrap putra-putranipun jalaran kula nuwun sewu. Mugi andadosna ing kawuningan sareng kula Traju, sareng kula ukur antawisipun Traju Trisna lan Ndorowati menika jebul pinanggihipun tasih kuncara Ndorowati tinimbanipun Traju Trisna. Mila babakan menika kula mboten trima tumunten kula badhe sowan dhateng sanipun Kanjeng Rama nanging nyatanipun Kanjeng Rama mboten lenggah wonten ing Praja Ndorowati. Monggo saking petangan kula negari Ndorowati menawi nata Ndorowati Prabu Kresna menika mboten wonten tartemtu namung wonten negari Ngamarta awit antawisipun nata Ndorowati lan nata Ngamarta menika kalih ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Lha ingkang saking menika Rama utawi Paman Prabu samangke Paman Prabu kula aturi waloka kemawon Kanjeng Rama wonten pundi menawi Kanjeng Rama sakmangke sampun kepareng lan saged pinanggih kalian kula dinten sakmangke kula badhe nyuwun pengadilan ingkang saadil-adilipun paring kamukten dhateng putra nyatanipun kula nuwun sewu kamukten ingkang kula raosaken menika tasih kawon mukti ingkang dipun raosaken dening tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna Paman Prabu Puntadewa Sri Baladewa Narpati Tuwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon Cinawi jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Stijo wonten dawuh wiwit saka purwa madya tekaning wasana nggon mundhak atur saning pamanmu Puntadewa tak
petung-petung niatku mau mung kepengin kowe kuwi njaluk pengadilan karena wong atuamu Yai Prabu Kresna. Ya ngono apa piye? Nggih, kasinggihan lakar mekaten. Jernyatanipun sareng kula petang-petang kamukten ingkang kula raosaken menika boten sepintena. Kados ingkang dipun raosaken dening Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Kosek, aku tak takon karo kowe. Sing anak kuwi kowe apa kresnane? Inggih, Kanjeng Rama Prabu Ndrawati menika tiyang sepuh kula. Mesine kowe kudune nampa. Mesine kowe kudune nrima. Kamukten wis diwenehake marang kowe kuwi peparinge wong atuwamu. Peparinge wong atuwamu. Nek kudune kowe kuwi tak lokke sawijining anak sing ora tau wisowal kalawan wong tuwa. Kudune kowe isin karo ratu-ratu liyane sing iso bebodro dhewe, bedah negara, mboyong putri, bondo ratu. Kuwi tegese wong lanang tenan. Lah saiki bareng kowe. Kowe iki mung kari nampa kepenake, kowe ngibarate kaya dene wong nglungguhi kloso gumelar. Sing gelar wong tuamu sing babat-babat wong tuamu. Upama kurang mukti kowe iki mbudidaya, ora kok kowe njaluk karo wong tuamu. Yen kowe sing duwe lekas sing kaya mengkono kuwi, semase urip kowe ora bakal iso kepenak nggon mung ngrasake mukti ngawibawa Nyukrawati Mbau Denda. Merga selama-selawase urip kowe tansah sumendhe marang panguwasane wong tuamu. Nuwun sewu. Wo. Menika sanes perkawis kula lan perkawisipun kaduh Kanjeng Prabu Mandura. Nanging menika perkawisipun setija kalih Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu, panjenengan mboten kenging tumut-tumut perkawis menika. Kosek, kok iso muni aku ora entuk melu-melu iki dasarmu apa? Panjenengan sanes tiyang sepuh kula. Ning aku iki kakangne bapakmu tak kandhani. Aku iki kakange bapakmu. Tegese aku entuk melu-melu perkara iki. Aku ngandhani karo kowe iki padha karo aku ngandhani karo anakku dhewe. Ewadene kowe ora kena dikandhani. Ewadene kowe batal. Kowe wegah nama pewarah nampik pitutur becik. Aku ora sudi nyawang dapuramu. Ayo lunga. Lunga. Ora gelem lunga cek lakon duwe aku mentolo karo gledang negara Pati. Soal tatanan. Dewa Narpati Tuwinares Wara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyah-Banon Cinawi. Koko Prabu malah teka mekaten lampanipun Kanjengipun. Panjen kula jujur. Kula oleh anak-anake Kresna niku sing ora kula senengi mung karo Setija. Kula ora seneng karo Setija. Merga pambegane srakah, dakah-dakah milik kanggone wong liya. Milik darbeke liyan niku Setija, watake angkara Budi Candala. Nek ora perkara wedi karo bapakne kula kinten jagat iki geger perkara watake Setija. Wah. Niki iki mengko kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Merga nitik lawan ature Setija dheweke wis samapta ing gati sawega ing diri. Nggone bakal gawe geger Ndrawati. Aton yen wis gawa wadyabala. Yen pancen Setija gawa wadyabala tak ajangane jembar. Ora sawedi. Mengko yen pancen Setija berguguk utawa wonten ora gelem tindakake kamurkane. Nggone duwe watak serakah. Serakah malah kamuk dening Yai Prabu Ndrawati. Ora sampe melu tak ajare. Kae dudu anakku. Dudu anakku ya ben. Ning kaya anak Yai Prabu Ndrawati tegese aku kudu iso mulang karo ponakan-ponakanku, aku kudu iso mulang karo anak Yai Kresna. Yen pancen kaya ngono tak pasrahke marang Baladewa kakangku. Koko Prabu malah babar pisan kula borongaken perkawis menika. Sasampunipun mangke Setija sagedipun nendhakaken sesarengan angupaya wonten pundi dunungipun Koko Prabu Ndrawati. Yai kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja negake kadang ing Mandura Yai.
Sesumbar lindhu bumi gonceng kumalu dukuntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kados pundi nggih ingkang paman pun pancat nyono Cemadung dawuh ingkang abdi pun Yayah Griwa Cemadung dawuh paman pancat nyono wonten timbalan nalika aku sowan ing negara Ngamarta ora ngira lampun Kanjeng Prabu Mandura lenggah praja Ngamarta apa ing dadi karepanku tak aturake marang paman Prabu Puntadewa wekasan gawe dukaning Kanjeng Prabu Mandura lah dalah wong liya kok melu-melu. Kula nuwun sewu ingkang Woh Mandura menika mboten gadhahi perkawis kaliyan tiyang Traju Tresna. Mesthi kemawon piyambakipun tartemtu duka krana midhanget pangendikaanipun Anggir Stija anggenipun kepengin nyuwun pengadilan. Tuwin nyuwun kamukten kaliyan ingkang Rama. Nyatanipun anggen paduka lenggah dampar negaring Traju Tresna menika kawon kuncara kaliyan negari Ndarawati. Menika ateges ingkang Rama menika tasih nggondheli dhateng kamukten tuwin kuncaraning asma piyambak. Nuwun sewu nggih, mboten kula menika ngurup-urupi. Sampeyan menika karo pringgondane wae kalah muncer, kalah kuncara. Apa ora jeneng isin ing atase Prabu Stija Buma Narakasura menika putra Ndarawati putraning Prabu Kresna anake Sang Hyang Bathara Wisnu jarene ning kok mung ditanding karo putu buta inggih menika Gatotkaca kemawon anggenipun mangreh negari panjenengan menika kawon kuncara. Menika ateges panjenengan kedah nyuwun pengadilan menawi boten nyuwun pengadilan sajeg jumlek inggih namung dados tiyang ingkang nadyan dipun sawang dadi ratu ning nyatane panjenengan menika kurang kuncara lan kurang wibawa, kurang mukti lan kurang duwe pengaji-aji. Iblis lanat karepe. Cetha yen to wong Ngamarta karo Kowe Prabu Mandura pidak jempol karo Kanjeng Rama. Nggone tansah ngasorake lawan Stija. Ora lega rasane ngantiku yen durung ngukup negara Ndarawati, yen perlu tak jak ijolan. Kanjeng Rama Prabu Ndarawati lenggah ning Traju Tresna, aku sing bakal lenggah ning negara Ndarawati. Yen ora gersa lan ora gelem mituruti apa dadi pamuthahe Stija Buma Narakasura. Rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Lah ngaten menika nggih. Tegesipun panjenengan menika sawijining narendra ingkang gadah adeg-adeg. Mboten namung kados dene kebo ingkang dipun cocok kon ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Paman pancen ngono wonten timbalan. Tetapke para wadyabala. Yen pancen wong Ngamarta paman-pamanku Pandhawa bilani wong tuaku rawe rantas malang-malang diputung. Inggih ngestakaken dawuh, inggih ngestakaken dawuh. Sinuwun.
sampun katututan. Lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Ronanggono magawe gelarira wang-wang. Ngaglah kaya ndementang kaya gendheya. Raden Setyaki, kowe wong Traju Trisna, dasar para nyata. Ora gelem bongkoki gamanmu nggulungi gendera Mojo takon dosa. Tak anggep praman ana negara Ngamarta, wajib kudu tak leboke pakunjaran gedene nampa paukuman. Ayo cekelen. Carane sapi jagalan sik, aja mung iso ngucap kene marganing patimu Singalena Prapteng Ralis Raden Setyaki. Sesumbar lendo bumi konjeng kumalu dokondor ketup lumembak penyuang kumambang latar bubar mawut Wadyabala Traju Trisna padha piyak. Iki Adipati Yayah Griwa, Senopati Traju Trisna sapa ketok dadi ndeking pengamun-amun barat. Binatang keparep parus maning jajaran
Malah sukertaning Bawana Setyaki mundur mbrangkang Wadyabala saka Traju Tresna. Nganti kaya alun gegulungan, Stija ora gelem ngendhake Wadyabala aku mentala karo Wepat. Jajaran iblis menungso ora tatanan. Ora paling iki Yayah Griwa. Ya, dasar kepara nyata. Prabu Baladewa. Ya, pancen kepara nyata-nyata manjur Prabu Baladewa. Ayo, tak undurke Wadyabalamu apa ora? Tak undurke Wadyabalamu apa ora? Wis dadi tekating Sang Prabu Traju Tresna. Yen ora keduga bedah negara Ndwarawati, trima kukut jagate. Piye? Piye? Mesine kowe iki menungso ning kiwa tengening Stija kuwi kudune elek-elek. Kowe iki menungso kowe gerangan, kowe iki wong tuwa. Kowe iki mapan ning kiwa tengening anakku Stija kuwi iki ngelekke. Nek Stija duwe pakarti sing ala kuwi to elekke. Ora malah to jongi, ora malah to obong atine. Pancen wis dadine wong pancen asu. Ayo, maju bareng. Jagake nggonmu perang iso menang kok malah mundur. Ora perkara aku kalah Werkudara. Ning jebul mungsuh buta kuwi ora perkara kok butane kuwi rasa, butane Digdaya kuwi ora. Sebabe apa? Abape mambu. Mula takon nggon nutup cangkem kabeh buta-buta. Yen pancen ora kuat mambu abape buta minggiro. Tak trajange, aku njaluki dipalilah Stija tak tegelane. Kosek. Nek tok tegeli, iki mengko kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Merga iki perkara Yayi Prabu Ndwarawati. Perkara Stija karo wong tuane. Wah, iya. Niate Stija pancen kurang mukti dirasa kurang kuncara jenenge Stija. Kurang gedhe negarane. Mula tumuli bakal mbedah negara Ndwarawati lan nyuwun kelawan Yayi Kresna supaya lenggah ning Traju Tresna. Iki ora iso dinengke wae. Merga Stija wis duwe watak serakah, duwe watak kepengin ngukup karo darbe wong tuane. Nah nyatane saiki Kresna kakangku lagi lunga. Ora ana ning negara Ndwarawati. Werkudara, aku kang bakal ngupaya menyang didurunge Yayi Prabu Ndwarawati. Sabanjure tutup korining beteng ora usah dadak diladeni pakarting Stija. Yen kowe ngladeni Stija, iki mengko malah ora karu-karuan kahanane. Enteni rawuhing Yayi Prabu Ndwarawati. Wah, yo manut. Sumbut karo kondangmu. Siagat nganti keberbeken marang umandange asmaning para Pandhawa ning nyatane ora padha wani adu arep karo aku. Tutup korining beteng. Padha nyingkiri marang kekuatane wong Traju Tresna. Yo, tak kira timbuling Kanjeng Rama Prabu ora bakal mapan ning Projing Ndwarawati. Merga Rama Prabu banget dene tresna karo para Pandhawa. Upama Rama Prabu kuwi darbi gegayuhan, mesti timbuling nata Ndwarawati mapan negara Ngamarta. Tak entenane sak rawuhing Kanjeng Rama Prabu. Yen pancen Kanjeng Rama Prabu ora kersa lenggah ning negara Traju Tresna, aku ning negara Ndwarawati. Aja kelakon dosa, aja mbok salahke aku yen to aku jejering anak wani karo wong tuwa Rama Prabu Ndwarawati.
saged kita sowan ngabyantra ngarsa ulun ana wigati apa? Duh, pukulun semban kula. Pukulun pengayoman kula. Inggih namung dhateng paduka kula badhe anyun tak dhateng gegembolaning raos kula pukulun. Kresna sajak kaya ana wigati nggonira matur angrepa lan panjenengan ulun. Pukulun ngemuti bilih ingkang wayah Ndwarawati menika jatosipun mangertos dhateng lelampahan ingkang badhe lumampah. Wayaning mangsa kala saya anyaketi, wayaning mangsa kala saya anekani. Anggen kula badhe gadah perkawis kaliyan anak kula pun Setija Bama Narakasura. Pukulun semban kula. Mongko nyatanipun Setija menika anak kula piyambak, menika atmajanipun ingkang wayahing Ndwarawati. Menapa inggih badhe kelampahan benjangipun menawi sampun tumapak ing damel badhe kelampah lelampahan ingkang sampun kinudrat dening panguwasaning para dewa. Kresna ingkang aran Kodrat Sayekti mboya bisa diwiradati. Titah ing ngemapan ana ing jagat Sayekti mung kudu nglakoni kelawan kodrat ing wis pinesti anut jantraning urip dewi-dewi. Klebu kita. Kita uga duweni lelakon ya kuwi kudu nglakoni lelakon ingkang bakal kelakon lan kita kudu bisa sarta kudu tansah teguh kang dadi ati kita nggonira nglakoni lelakon ingkang wis kinudrat dening pangawasaning dewa. Pukulun menapa inggih badhe kelampahan jernyatanipun Setija menika anak kula piyambak. Menawi ngantos kelampahan kados menapa ingkang sampun pinesti dening panguwasaning dewa. Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula menika satunggiling tiyang sepuh ingkang boten saged ngayomi dhateng anak kula piyambak. Kresna ingkang jeneng lelakon mono mesti ana dak-dakaning pasulayan. Ana dak-dakan ing kinarya perkara. Sayekti lamun kita wening nggon kita napakake kelawan urip kita lan kita tansah wening nggone nglakoni lan lakon kita, boya ana ingkang bakal ngluputake kelawan jeneng kita. Sabab kabeh mau wis pinestri kawan kodrate dewi-dewi. Kresna mula kang teguh, kang tetek kang dadi ati kita aja mangro paningal netepana jejering titah ing mung sakderma nglakoni kelawan dawuhing Hyang Mahanasa ya kuwi lumantar kodrating titah mau. Kresna miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot tetan badan kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga gumaregel penggaling sang nata ing Ndwarawati. Lamun to arsa darbe atur kunjuk Sang Hyang Mahardika Rat amung magep dumugining tenggak datan kawasa. Amun jo atur kesaning Sang Asih Prana dadi kumangkono pangedikaning Sang Padawenang. Kresna titah tansah cinaket dening panguwasaning dewa, lamun titah kuwi bisa nglakoni lelakon ingkang wis kinudratake dening para Jawata. Nanging nadyan diabot kaya ngapa, lamun kita mboya bisa nglakoni apa kang dadi kodrating jagat, sayekti tutur ketawur ora ana gunane nggon kita madeg minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan madeg minangka dadi titising Bathara Suman ingkang wis tinanggenah kudu gawe tentrem jagat sawigung Narayana. Ingkang ngangka loro kita kudu ngerti lamun sejatine wis tinulis dening panguwasaning para dewa, lamun patine Setija besok ya saka kita. Kita ingin kudu bisa nyuwargake lawan atmaja kita Setija Bama Narakasura. Wis kebat kita bali marang Marcapada. Sabab wektu dina iki Setija wis gawe dak-dakaning pasulayan ambibiti perkara kelawan nata ing Ndwarawati. Lamun kita ora ngendhakake kelawan kamurkaning Setija, sayekti ing kono Setija ora bakal bisa mendha dening pangrepa sapa wae ingkang bakal tutur kelawan atmaja kita Setija Bama Narakasura. Pukulun nadyan diawrat kaya ngopo kados menapa kula namung nderek kersa paduka Hyang Adi Pukulun. Kepareng kula nyuwun kekiyatan lair batos kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa Narayana.
Kresna sinayang manggelung mintonaken Kresna tantulusa hanyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta jagat paisane ngubot ora wayah pira jagat gegawangan lelakon Gojali Suta paribasan wis ana ngarepaning Rata Ndarawati nanging upama tak silak ana tanpa guna apane iki kudu tak lakoni ya wis antuk pangestuning Sang Hyang Bathara wenang. Muga-muga bisa nglakoni lelakon iki kanthi rampung Rata Ndarawati. Aja nganti sinengguh, aku selak kalawan lelakon ingkang kudu tak lakoni. Nalika aku isih mapan ning jagat raya iki. Tak bali marang negara Ngamarta. Supaya iso ketemu karan padhang-padhang para Pandhawa bisa nambani kelawan rasaku ingkang poyang payingan ora karo-karowan. Wah, Yai Prabu nang kene ya. Aduh Kresna Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi adhiku dadi golekaning para punggawa negara Ndarawati garwa putra padha bingung klebu pun kakang nalika semana sawana Praja Ndarawati nanging Siadi tinemune ora lenggah ning Praja Dwaraka nganti tak goleki nganti lawan adhiku si Werkudara. Wah Kresna kakangku tindak menyang endi kadangipun Kakang Werkudara Koko Prabu, saderengipun kula ngaturaken sembah. Ya, tak tampa. Wonten menapa ingkang nyuwun priksa menika malah kula? Wonten menapa dene sumengka tindakipun Maduka Kanjeng Koko Prabu Mandura? Menapa wonten perkawis ingkang lumados wonten negari Ngamarta, menapa wonten negari ing Ndarawati, loro-lorone? Lho, kalih-kalihipun ya. Sinten ingkang dados dak-dakaning pasulayan? Ora lek kejaba mung anakmu Stijaba Narakasura. Nalindra ing Traju Tresna. Ing sajahe wegah nama warah nampi pitutur becik. Ngame-ame lawan negara Ndarawati. Rumangsane kurang mukti, rumangsane kurang wibawa, lan rumangsane kekurangan derajat pangkat. Isih ngame-ame karo tinggalane wong tuane. Monggo wong tuane sing meger-meger, apa ora edan anakmu kuwi? Ben, nek ora tak wadulke wong tuane, tuman wae. Lah apa tumane ing atase gerangane isih urip kok kepengin ngame-ame Praja Ndarawati. Malah jae sing kepengin ngejak ijolan karo Yai Prabu Kresna. Yai Kresna kon madheg dadi ratu nang negara Traju Tresna. Setija kepengin lenggah dampar ke Prabaning Ndarawati. Keblinger nalari bocah kae. Wah. Saka pangrasaku iki riwekan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tajangane ya pancen kaya ngono.
ing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung sinuwun Kresna bekti kula Ndara bekti kula Den Kakang Semar Petruk Bagong ndak tampa pasuryan kok mboten kados adat saben ketingarengu menika wonten menapa sajake pancen Tandrawati nembe dicoba dening pakuwasaning para dewa Kakang. Lire. Apa Kakang ora ngerti? Koko Prabu Mandura paring dawuh lawan aku yen to stija gawe geger jagat Ndrawati lan Ngamarta. Mongko ancas gegayuhaning anakku lanang sajake wis nerak pacak nerajang perbatang. Dielekake dening wong tuane ya kuwi Kanjeng Koko Prabu Mandura ora gugu, dielekake paman-pamane Pandhawa ora gugu. Iki nek ora aku sing ngajar anakku lanang ora rampung-rampung Kakang. Nggih, ning sabar. Sabar nggih, Den. Sing jeneng okol dimungsuhi okol niku mboten wonten rampunge. Mengke upama sing siji kalah ning mesti mendem rasa ora seneng. Bekasan kedukulan rasa kepengin males ngudi tuwuh lara wirang. Niku semanten ugi nek sampeyan mengke nuwun sewu radi kasuran kaliyan Ingkang Putra. Sing jeneng wong tuwa niku malah sajake luwih sabar cah cilik karo wong tuane. Lho, kok iso ngono? Bocah nika tuthuk-tuthukan watu niku mboten nganti sak jam wis do dolanan melih. Ora ndirasa sengit, ning wong tuwa kecocok rasa sithik niku ning nenengan taunan. Mongko ming kecocok rasa mboten nganti tuthuk-tuthukan watu. Aku tau tuthuk-tuthukan karo kowe ya. Ora apa-apa ya, Truk, aku nuthuk nggonmu, kowe nuthuk aku. Saduk lho. Menengo sik to, nek lagi wigati ya aja nyaut-nyaut. Bapak ini lagi ngene iki lagi penting. Lagi metu petake tenan. Aja tok padake Bagong lakon Bagong lara. Ming sak penakmu dhewe nek iki wigati. Lah dados sampeyan ampun kesusu, aja umup, aja murup mung perkara ngono kok meduna ketaken sing dolanan lampu iki kok. Murup dhewe, ora mungkin murup dhewe, lampu murup dhewe. Iki antrane kowe karo aku lho, piye dadake gedhe apa piye? Aku ki ngelekke bapak karo anak arep do gelut kok malah kowe Kakang Adi do gelut ki karepmu piye? Sidem. Oke. Sidem trem. Nggih, Pak. Lan wayane dereng nekani, titi wancine durung dumugi. Nek iso mangendhake. Nek pancen ngangah-angah kepengin dadi ratu teng negara Ndrawati, rumangsane isih kurang mukti, rumangsane isih kurang sugih, rumangsane isih kurang wibawa. Sing jeneng wong tuwa niku apike ngalah karo anak. Mang paringke mangke sampean lenggah teng Traju Trisna. Kawibawan niku dudu negarane, ning ratune kok sing wibawa niku. Kok mrene kok. Aku kebablasan rono. Wadyabala sampun mlempak. Monggo nggih kula jagoi. Panjenengan pantesipun lenggah dampar teng Ndrawati mboten kok teng Traju Trisna. Nek Ingkang Rama mboten maringaken gunane apa duwe wong tuwa sing ora tresna karo anak, rawe-rawe lantas malang-malang dipun putuk. Wong Amarta. Aku ngerti yen kowe ndelikke Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Taetungi telung kedheping netra ora mbok buka korining beteng tak tebak jebol mbuh dadine barat.
langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung ketok kowe nata Ndarawati iki nalindring traju tresna aku anakmu Stija Buma Narakasura aja mringkus kaya wong wadon kaya aja ndelik karo kahanan iki aja nglungani kahanan iki ayo perkara iki dirampungke jarene kowe menehi kamukten karo Stija kowe menehi kelungguhan karo Stija ning bareng tak itung-itung antaraning Traju Trisna karo Ndarawati Traju Trisna kakehan gone kalah karo Ndarawati mula aku ora trima Ndarawati aku sing nglunggahi kowe nalindra Ndarawati lungguh ning negara ing Traju Trisna yen entuk syukur bage yen ora entuk apa kelakon ana wong tuwa digawe wirang karo anake dhewe sing langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung anakku lanang nggir anakku wong gagah anakku wong jarot anakku wong sentosa Stija iya ana apa ora sandadak kowe nyebut-nyebut kanthi tembung lerepa ketok lorekmu ketok gedhamu aku kuwi anak sing tok kuwalonake aku ora tau tate nampa pangudangmu, urung tau tok rangkul, urung tau tok lelo-lelo. Dina iki ketok gedhoane nata Ndarawati, Stija, rungokno sithik ya nggih. Aja kebranang marangmu bal-baling nepsu ing tan bangkit pinambeng wekasan mengko ndak malah kowe dhewe ingkang kewirangan. Ya. Aku mbok anggap apa-apa ora apa-apa. Mbok anggap kepiye wae aku manut yen pancen kowe ngarani wong tuamu iki wong tua sing ora adil mbanci ndi mbanci ladan yen pancen ana penemumu sing kaya ngono aku ora apa-apa lan kowe duwe dasar sing gumathok aku ora apa-apa anggepen aku wong ora adil nanging sik aku tak takon kowe peranganing putra Ndarawati sing tak dadekke ratu mongko tak wenehi negara sapa peranganing nata Ndarawati kuwi petungen anakku ana sapa Gunadewa Samba Setyaka Stija sing tak dadekke ratu sapa sing tak dadekke ratu Nyakrawati Mbau Denda negarane wae tak wenehi nganti tak jenengi Traju Trisna sapa kok lekmul ora omong truk iki lagi penting kok iki lucu ya lucu ning nganggo selah iki lagi rembukan sing apik kok malah lekmu kowe sapa ning nganani sapa sing kira-kira sing anake Mbah Kasan tekan gone walu dinggo wae ora coba lah nek pancen kowe kepengin dadi ratu ning Ndarawati lungguh ana nggir lungguh ana wiwit biyen tekan saiki nata Ndarawati wong tuamu iki ora tau blereng karo kamukten ora tau ngawula marang derajat pangkat buktine nalika wakmu Mandura pinaringan negara Mandura sak putuhe aku diparingi wewenang supaya nyuwun ora ketang separo wae aku ora njaluk merga tumrap nata Ndarawati marem-mareme wong urip ning alam padang yen isa bebadra dhewe isa yasa dhewe mula tekadku nalika semana aku ora kepengin ngenteni warisaning wong tuwa Kanjeng Rama Prabu Basudewa Sawarga diparingake dening Kanjeng Koko Prabu aku ikhlas mergo aku kepengin aku upama dadi ratu ya dadi ratu saka pambudidayaku dhewe. Upama aku dadi Nalindra iso mbedah negara mboyong putri Banda Ratu, kuwi mantep-mantepe wong dadi ratu. Lah saiki coba. Nek upama wong sak jagat iki padha ngerti Stija ngamuk mung kepengin dadi ratu ning Ndarawati mergo rumangsane nggone dadi ratu ning Traju Trisna kuwi kurang wibawa. Apa rumangsamu wong sing padha krungu mau padha ngalembana karo kowe? Apa rumangsamu kawula sing padha ngerti mau padha ngalembana karo Stija? Ora nggih. Ora ana sing padha ngalembana. Malah doh nyono cerak nyono padha mestani Stija kuwi anak sing ora tau ngerti karo wong tuwa wis dimuktekke isih dakah-dakah ngangah-angah kepengin ngukup marang negarane wong tuwa. Coba to hitungan. Nek kaya ngono kuwi saiki aku tak takon, kowe iki anak model piye coba aku tak takon.
upama kowe kuwi piyasa negara Trajutrisna, upama kowe iki babat-babat negara Trajutrisna biya-biya. Lah endah kaya ngapa nggenmu gembela sirahmu gleleng macakmu. Ngendhak marang sak pepadane urip, ngendhak marang nayaka-nayaka lan punggawamu. Selagine kowe entuk warisaning wong tuwa, kowe diwenehi wong tuwa wae. Kelakuanmu kaya ngono, Nger Cah Bagus. Ayo kowe arep gunawan apa? Arep gunawan apa? Ngono kuwi lho go kandhani anak ngono kuwi. Merendah terus ngerti-ngerti kok mumbul anake dileh-lehke. Bocah iki mesti manut. Urung-urung anak tok gebuk pir ndase. Pir wis sepur ya. Ha iya. Lho saiki tengleng-tengleng ora karo-karuan. Enak gampang dikandhani. Jenenge anarkis kowe iki nek dilaporke kecekel wong anak ubet ngono. Aku nyawangi ra tegel. Petro, dalem. Kono rembugan ning ngadose kono. Iki lagi tak nggo rembugan. Asu ya. Ngomong iku isih kok. Aku iki rasah nyaut. Rasah jauh mengko ora nyaut. Yen mancen kuwi arep dadi ratu ning Ndrawati lungguh ana ora apa-apa. Pun Rama ikhlas. Ning kose, saya aku tak takon. Negara Jembar bondo tumpuk-tumpuk derajat pangkat nganti sundul langit. Leh mung ngrasake tekan kapan aku tak takon? Leh mung ngrasake tekan kapan? Wong urip ki embane kaya wong ngimpi. Mung dikedhepke wae kabeh wis iso ilang musna saka ngarepamu. Lah kok rewangi kowe wani karo wong tuamu, ndeder dosa nganti tumpuk mati timbun-timbun. Wong kepengin derajat pangkat, kepengin negara sing jembar, kepengin mukti sing nganti sundul langit kamuktenmu, derajat pangkatmu ora iso diranggeh dening wong sapa wae. Kabeh mau mung sawetara wektu Stijo, kok rewangi nganti kowe wani karo wong tuamu iki janjane setanggo. Gol-gol ki apa coba? Aku tak takon, sing tanggo gaman ki apa, Stijo? Oh, Tiwangkara kinggeler manguswa kang layon denyolang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani ing nengkalapan kula diagung pangaksami persasat kadil mampang wanci peteng kepapak ober sastra bawur paningal kula. Dosa ingkang sampun kula sandhang menika mboten badhe saged ical dene kula sampun wantun kaliyan Kanjeng Rama. Sing malih niku dipenggalih lho. Ora mung sak penake dhewe karo wong tuwa. Sing jeneng bapak niku tangan tengene Gusti Allah ngendikane Piyai Sepuh. Nek wani karo bapakne niku ora entuk pangapura. Ngoten. Anak kowe ak tutuk gir. Pir apa gir? Kowe meh padha ya, Tru. Heeh. Mau kowe ngomong pir. Oh ya pir berarti. Pir buah ya. Kudu kae per. Alah kabeh. Per kok buah. Iki kira-kira iki iso meneng ora iki? Tikus-tikus cerewet ngopo iki? Pur seneni. Aku arep malik Baladewa rasa. Sandang aku wis dadi rasah anane. Nek ndedawa wektu ora. Lho nyuwun pangapunten. Ora kosek. Janjane kok kowe duwe kewanen kaya ngono kuwi janjane piye to? Rinten pantaraning dalu kula tansah nampi pangendikanipun Paman Pancatnyono. Kaliyan abdi kula pun Adipati Yayagriwa. Haripun tansah mebujuk dhateng kula. Supados kula mboten narimakaken dene kula namung ngukup negari Trajutrisna.
Nah ngaten menika tiyang sepuh kula ingkang nami Prabu Kresna inggih paduka menika mboten adil kaliyan tumrap anakipun tumunten kula dipun aja-ajai supados nyuwun pengadilan kaliyan tiyang-tiyang sepuh kula inggih menika paduka Kanjeng Rama. Ngaten menika enjing siyang lan sonten mboten ati kendhat dipun sansah paring pangandikan dhateng kula. Iblis suwek-suwek jangkeme bancat to. Wis kae, ora iso tindak kae. Ngerti nek sing aja-ajai anak buahe lho. Wajeng cetok becik glunjut. No totung. Wis terus aku ora ndagel aku. Ngopo e? Kowe anarkis kowe. Kowe meng golek guyu wiya gawe ngarani kanca. Kaya penonton iki akeh-akeh. Ora nganggo nuthuk wis rene. Ah tenan. Wis sekali nembak ngono aku bubar aku. Oh. Andake lek mul. Lemul sapa lemul? Setijo. Bejo bejaning wong lali kuwi isih bejo sing eling lan waspada. Ih, ngaten Kanjeng Rama. Semingkira dhisik tentremna rasamu. Pun Rama tansah ngapura marang keluputane anak. Ora ana pun Rama kok tegel karo anak. Matur sembah nuwun Rama. Aku tak menggak kok Prabu kan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangsel. Jangan karpet dhewe. Wah, bocah iki sing dikandani sing ora-ora. Aku ngerti Stijo kuwi wong bocah sing apik-apik. Stijo kuwi anake Ratu Ndorowati ora tau tumindak ala. Jebul ana sing aja-aja. Wong ki wong tengene diwenehi derajat, diwenehi pangkat ora gawe apik, malah aja-aja pangkat sing ora bener. Kok Prabu. Piye? Perkawis menika sampun ngantos dipun panjangaken. Mangke mindak malah mboten prayogi. Ora trima kok ngajar Pancatana karo si Ayagriwa. Sampun to. Mangke wonten wancinipun piyambak. Kresna, ya aja ngono lho. Aku wis kebacut nesu. Mangke wonten wancinipun piyambak. Nek panjenengan mboten kersa mendha, mangke malah mboten prayogi. Wah, ora lega ora ngajar. Ora ngajar karo Pancatana Ayagriwa. Kang rayine pun ngelekke. Yani kersa mboten dilekke. Kersa mboten aku ora aturan karo kowe aku. Aku ora geneman karo kowe. Kowe batur gede bal itu karo menging kula iki anggapmu diajami apa? Oh, ditana. Strayale binantang. Panos maning jajalanan. Ya dikandani apa ora kowe? Hah? Iki apa iki? Iki sapa iki anake? Lho, iki Prabu Kokratana. Ya Prabu Baladeva. Mundur ora kowe? Mundur ora. Wah, gelandang negara. Wah, gelandang jangan gelandang. Aduh ya. Wong begadang kok ya dadi gelandang. Oh, penggemar Roma Irama. Sampun. Sakmenika kula aturi mempal wonten negari Ngamarta. Setija ndi? Kula kantinipun ngempal wonten negari Ngamarta kajengipun wadyabalanipun sami wangsul dhateng negari Tadrisna. Ya, ning bocahe wis eling tenan. Sampun Prabu. Ya syukur. Kok kliwer roh raine Pancatana dupaki tenan. Inggih. Mangke menawi sumerep monggo dipun dupaki mboten napa-napa. Ora bakal ngerti wong dhek nang aku nang kene kok. Ha panjenengan kok nek sumpah ya angel kok. Iki piye kok mana ada Gojek iki? Yo. Sudah selesai. Wadake wayangan sewengi ora. Yai Kresna, prek. Nah, ngaten menika tegesipun sampun saged ngendhakaken kamurkan. Nek ora merga Bagong panjenengan mboten kenging nesu karo Bagong lho. Nek ora merga Bagong sampean nesu terus, duka terus ning gandeng ngono Bagong iso gumujeng lho. Kowe iki ra ngemate apa piye? Mekutane nganggo ember plastik dicat kaya ngono ae.
Wise. Jagat Diwabara. Ayo tak kanthi manan Praja. Madangkara. Madangkara ngendi? Madang bareng-bareng maksudnya. Edan. Ngejak madange kok Madangkara. Wih, sapa iki? Andasmu iki. Wis, Tru. Ngapa? Embere pecah e. Ameng mengkudu nganggo embere kok. Ayo, Yai. Wah. Sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura kok manunggal karo para Pandhawa. Tak derekke kondur. Wah, ben sungkem karo wong tuane dhisik. Kowe bali dhisik bareng karo Sinuwun Setija Bumanara Kasura. Wah! Wah! Madange jagat mungo-mungo paneng sabucah ing bukir gunung-gunung nggone ngluwahi negara Ndarawati sayekti nanjihake kelawan lakonipun Kakang yang bakal lakon. Lakon sing endi? Si Adi mengko mesti bakal prisa. Setija piye? Wis mlumpuk negara Ngamarta, syukur wis eling Purwadusina. Wah, syukur yen ngono. Ayo padha manunggal tetunggalan. Ora usah padha congkrah. Sing diudi ayem tentrem lahir lan batine uga pinaringana bagas waras sakabehe. Werkudara ya.